Kabupaten Ponorogo Jawa Timur. Iya. Nunjuke rasa syukur ya, Pak. Iso sowan rene. Iki ujug kabule apa? Ujug kabule para warga ageng ing Desa Tranjang kene ngadani adicara halal bihalal. Wong iki nyatane ya isih sasi Syawal. Oh, ngono. Isih swasana bodho hari raya. Iya, heeh. Kula raneh ora mokal kabeh para warga ageng sak Desa Tranjang padha nglumpuk dadi siji ngadani tasyakuran nunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah taala wedine kabeh warga ageng Tranjang iso silaturahmi saling maaf memaafkan. Ngono ya, Pak. Muga matur nuwun panyengguyunge kadang-kadang PPAP kuwi apa? Paguyuban pedagang ayam potong kang mapan ana Jakarta. Ngono. Pembinane Bapak Haji Sakir, penasihate Bapak Jaryanto. Iya. Ora lali matur nuwun dhumateng panjenenganipun Mbah Inggi, Mbah Kades, Mbah Lurah. Nggih. Sembah nuwun Bapak Suyatno. Dalah sedaya perangkatipun, sedaya RT RW lan sedaya warga masyarakat ageng Desa Tranjang mriki ngono. Melu ndedonga, melu memuji ya, Nduk. Muga-muga sak pungkuri awake dhewe saka kene kabeh para warga ageng Tranjang becik sing mapan ana Desa Tranjang kene, becik sing do merantau ning Pulau Gadung Jakarta kono padha manggih karayon slamet wilujeng bagas waras. Gampang gone golek sandang pangan kinayuman dening Gusti Allah taala. Amin Allahumma amin. Amin. Ketok le guyub, ketok le rukun. Warga Tranjang kene becik sing lenggah ana kene apa dene kang lenggah ana perantauan Jakarta Pulau Gadung kono. Ngono ya, Pak. Etos kerja yang tinggi mapan ana Jakarta kono ya kuwi pedagang ayam potong. Ayam potong sukses nek arep guru arep ngaji perkara ayam potong nyang Tranjang ini. Iya. Muga-muga kabeh para kadang-kadang pedagang ayam potong yang mapan ana Pulau Gadung lan sekitare Jakarta kuno padha manggih kawilujengan, manggih kabagas warasan, gampang golek sandang pangan kinayuman dening Allah taala. Amin Allahumma amin. Melu bunga bengi papan Bowero ana lapangan jembar sing rawuh dasare pirang-pirang. Yen Ponorogo mesti ngene. Pendak-pendak ana wayang sing rawuh iya luar biasa. Matur nuwun sedaya para kadang-kadang kepala desa ingkang sampun kepareng rawuh. Matur nuwun Camat, Pak Kapolsek, Pak dan Rampil. Sore mau penjemput Bapak Bupati wis paring dawuh ya no. Iya sembah nuwun kabeh padha nyengkuyung lekase warga Desa Tranjang. Amin. Gawake gamelan komplit saka omah no. Saka Rembang. Gamelan wayang son iki panitia nyepake panggung sing Bowero. Jembar. Presindene ana pira? Ana Jiro Lupat Mo 6 8 bintang tamune bertebaran malam hari ini. Ana sapa wae? Ana Mbak Elisa saka Ngayuk Jakarta, uga ana Mas Jo Kritik lawan Jo Kluthuk. Oh iya. Presindene wae. Ana sing cilik, ana sing gedhi, ana sing kuru, ana sing lemu. Iya, umpamane beda-beda. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Iya, tak kira tak kampleng ora, tak sayang. Pinggir dhewe iki, sing ngene iki Mbak Melani saka Rembang. Terus jejere Mbak Lila saka Rembang. Jejere Mbak Indri saking Tuban. Mbak Ida Lala saking Solo, Mbak Yosi saking Blitar, Mbak Imar Rembang, Mbak Eni Blora. Pinggir dhewe nah cewek gaul Ponorogo. Sapa? Mbak Utari. Suwe ora ketemu. Sakloke dadi pegawai bank angel cekel-cekelane Mas. Mula Utari tak jak bengi lak mbok menawa kanca-kanca cakran ingrat arep do utang.
Muga-muga kabeh sing padha rawuh, kabeh sing padha mirsani bengi iki pinaringan slamet wilujeng kalih sing rubeda, ora ana alangan sawijaba, kabeh nemu berkah ya nok. Amin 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 amin. Hasbunallah wa ni'mal berkah. Amin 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 amin. Sembah nuwun para kadang-kadang padha nglumpuk kabeh, becik kadang-kadang kepala desa, kanca-kanca seniman-senimati padha nglumpuk, padha rawuh sembah nuwun, sembah nuwun. Dan nanjake bintang tamune sadurunge Mbak Elisa iki duojo sih, ya duojo. Mas Jo Kritik karo Jo Gruduk men munggah panggung. Lah ya kaya apa nak coba diiringi perahu layar ngene Mas Jo, ngene yuk.